Laris terus lho, eblek pisan lho. Pokoke jenur-jenur sih sabar ya lho. Iki lho wis penari sak eblek pokoke. Gak kepingin ae. Eh nang wae wis. Kupung HP iki lho. Ugal-ugalan pokoke HP wis lho. Sak eblek pokoke. Wis ngono ya jari-jari sabar. Oleh bos mana bos? Eh salah lah lah. Eh sempetin pokok iwa eh. Eh singguna yo. Iya saya eblek jelas sih. Dulu. Oh, masuk mana saya black. Apa kok wis. Wis bagi apel pokoke dina iki wis. Jos pokoke wis. Eh. Nyemplung apa? Ngendale. Apa titik A? Kita. Apa lihat?